asal-asal mungkin. Pun biasa nek Bolak balik ya, adem panas. Tes wah ora. Oh ya. Wah. Nek bengi panas, lawan gak. Yo, waktu itu begini. Jangan nangis ya. Karena bisa. Oh di sini cuma ada kaki cilik lagi. Lembah wek Diurusan yang bisa cilik itu gak sabar. Itu tasik rambut sebagainya. Wow. Ini sing suara-suara disenggol ngumpul-ngumpul lah kayak di tangan lah kayak di dek ngumpul. Pokoknya sampai jam 12 munggah itu panas. Mau masuk angin mau Dalu tidur apa aku sih? ora. Dalu apa sih? Dalu. Dalu. Nggih. Lah kudu pulang nggih tak sik motor tak sepur setahun. Aku Oke. tahun. Oke tali tok niki kok. Pakai budaya mentil cilik ngono, ora gelem mangan sego belas. Lah niki kadayake kulinane mriki kok. Kantut nang susu tok. Niki wae mak sak adik iki mon. Biasane ora. Wah, aku kira aku. Watuke bayuh lar. Iki. Wes usah jeketet. Dadak teh ora krasa. Mosok ta loro? Alah kering alah. Itu seminggu. tambah lemu lho. Seminggu. Seminggu lho. Panas iki wis pokoke mulai minggu lho. Lemu niki Mes. wis iso renang kan tak lesno renang awak kan mundak mudus mangane kan ndak oke. Kan duwe kaya asma ngono tambahan sesak. Kan penyembuhannya kan Kayak gitu lho dari renang. Lah rasa ploletan toh. langsung. Nambah ploletan mantu asine ploletan ya. Rasa bengok. Kesel tenanan panas terus. Watuk ae gini sak sore. Itu mutah ya. Itu mutah. Periksaan Pak corona nih. Nggih. Sesek mesti irungnya buntet corona. Sakniki ya. Pun nek jebas teng Tanjung Bawaan kali yoga-yogane niku nek pamawa watuk bilang Ya nggih. kena sakit. Wong tiba ae corona apa neh? Pilek. Bilang nggih. Wong bayi corona. Ora nek jalure asine. Nggih. Ya aji mumpung nang golek duit. Nggih bisnis. Wong iki dikrak-krak mau rumah sakit punya dokter corona. Wong bayi lho saiki kabeh kudu dilebokne corona. Wis jalure lho. Nggih rasa jalure. Wong tabrakan dilebokne corona gak di coronane gak ditangani. Iya. Malah dawetinya rumah sakit iki gara-gara ya kuwi segala penyakit nek mlebu kono nek sing anu malah gak diopeni. Nggih. Dadi isolasi lho gak dinguk. Engko sing petugase peralate nggo anu wae panganan kek andinge ngono gak iso tangi ra iso apa-apa tangane dirut-rut nek mangan piye padha dadi tekek iki. Terakhir bintang mati bintang leh dulu ya. Bintang totalan. Rumah le. Jengklong ulah nek jengklong lho. Sitok kok kendhek rumah sak kok mulek ya. Jengklong. Petok
Ade cokor yang guyang-guyu. Iku wong corona akeh. Hah? Wong corona bener-bener ini akeh. Endi? Santri. Daftar-daftar ya. Kan wis disuap corona ketinginane kan akeh. Alah, aku gak tenan kok terus konsulte aku ya mau apa nah aku pamong sama jorote kowe disontek vaksin buka gak aku ora percaya ngene karo banggaan Corona 1 jam sembuh. pamong mau joroto nah Nika pun guri. Lagi ini Pak. lewate ae mriki lho gane penggunine niki masa ta Biasane pagi saya iki rada kesele tenanan iki iya. Mas, kulino renang kok ngono sambat iki kok iku sisa renang kok salasne enggak. Oh, itu kan aku itu sirine kemarin. watuk ya. Aku ya ora wani mriksane. Engko mriksa wis jelas. Kon nang rumah sakit, Sawan ki mung wong Covid ki wong papat. Wis tak wong kepiye. wong kowe digeren banyu kon ngedoti banyu panas ya. Disedot ora seplong dhewe. Disuwak dhewe ta, diungkep karo banyu mau kon ngedot golongane iki. Sarape buka ya langsung ngejar-ngejar mah. Satunya Abang kabeh weh. apa ngapain langsung mari dadi keselian. Masuk angin, ya kok ya owah. Hah? Wah, gering. Ora kok. Tak kira gering. Anakku kok udah cilik. Kowe punya antri? Jadi, ini kasih anu kok. Kawanku, kaum dulu. Empor. Sinten kami? Ku manggon gede to ya. Manggonnya dia pangkat mbah koyo iso manggonnya dipeh. Aku ora tau ketemu ya. Seton geleke paling enak. Ana 2 tahun ora karo irunge iki. Mare ora tau Iya, bawa tepen apa salah? Betul lah. Lagi? sampean dengan ane Oh, pedang. boleh toh? Ali. Silang. Wes. Ada tak tambahi ben mari tenan. Tangane dicek. Ayo. Cek corona. Demak wis. Aku duwe mesin sitok dengan ane kakung dia baru bicara salah. Saya nyicil tom. Wah, semi to. Wes, mari iki. Nampun-nampun saya Sah, wes. Kok sami